tak tangi suwe. Peng mak trut tok yo wis. Lagi sih pengen ngene kok langsung mandek lho. Ya ora apa-apa, langsung dikonoke wae malah men gak rampung. Tak. Dadi sik duntung sik. Kowe ngono. Ora nganggo ngono lho, mau lagi ngene tok lho. Heeh. Yo karo mlaku karo omong-omongan karo nembang. Ha iya nek ora nganggo tembang ndak ora seger rasane. Ah nembang apa rek? Ya engko sithik alon-alon pamundutan-pamundutan sing urung iso diaturake sore mau ya diaturake gara-gara iki terus. Ya. Iki wis samping gunung. Heeh, fragmen ya wis. Terus iki ana pamundutan Lungiting Asmara. Oh iya. Lungiting Asmara. Sing arep nyekar sapa iki? Lungiting Asmara iki sing iso nyekar Mbak Ayu. Kuwi apik lagune Lungiting Asmara. Ayu nembang apa-apa apik. Mau bengi nembang sisa-sisa cinta tabuhi jatilan wae apik banget ya, Tru. Ya. Oh iki sing alusan sike sapa? Kadung Tresna. Vokale Mbak Ana Pertiwi kagem saking keluarga Agung Bengkel Simbah Surip. Oh iya. Sore mau urung diaturake ya gong. Heeh. Karo isih ana meneh ora? Oke iki Tatin ya. Isih angkon nembang meneh engko. Ya. Karo ana sing nyuwun apa mau ki rujak jeruk ya ana. Oh iya engko diaturake. Ya sing alusan dhisik. Ayo, Mbak. Tiwi. Ya. Jumeneng. Kadung Tresna. Ya. Katur kagem para kadangku seniman saka Klaten kono ya ngersake Kadung Tresna. Iya. Sing ngefan banget karo Mbak Tiwi. Sinten, Mbak? Pengendang kok. Heeh. Bola-bali mesti sok chatting aku. Kadung Tresna nggih Kamas. Oh iya Dimas aku ya. Iya. Ya diaturake. Wah, jan. Iki isih ijen apa kuliah terus? Oh, anggepe iki bar manae. Mana dengkulku mlocot. Kaya kucing wae ora. Peputra. Peputra siji. Weh. Ya sindene adhe iki ora ana sing legan ya, Tru. Ora ana. Karyani sathok iki ora mangkat. Heeh. Ana acara liyane ya karo anting. Heeh. Ning anting iki mesti legan terus ora ana sing gelem mesti. Ngawur to kuwi. Rai kok jedodot kaya ngono. Gek cerawake ora jamak. Ning pancen cerawak ki takon kok. Iya. Wis nang anggere nang ngebis eting kok nek lagu-lagu dalu kan bengak-bengok karo aku. Siapa? Ngono. Kula dhewe mesti wae. Iya. Nyenengke. Ayo dibawani Mbak Tiwi. Nggih. Cakepane sakarmu. Ya. Monggo. Sinawang datan bosani lambat laun bocah iki ya wis mulai akeh sing padha nyuwun saya nembang. Karang Tiwi iki wonge anteng, tur ana keistimewaane. Keistimewaane apa, Tru? Keistimewaane Tiwi iki nek guyu manis. Manise mergane untune gingsul. Akhirnya garang ki matane kira nek guyu ora manis. Mata karo untu iki beda, nggone we beda. Tutuk watu sirahmu modar. Ya rasa kejem-kejem reng ora wong. Bagong ya ming ngomong kok. Wedok anggere untune gingsul mesti manis ya, Tru. Kene bojoku kae ora. Mbok bojomu gingsul wae. Gingsul. Oh, nggon endi? Tengah. Gingsul kok tengah ki. Dadi nyrongot kok kelinci kae lho. Nek nonton lho, Gong. Ora micek. Ya. Nyawang wong
rekoso tak lakonane wong wedok ki nek setya bekti ki rekosoe dilakoni ewadene ra kepeneran ha iya bolot kok melek iki, Tru. Ya wis ben gayengke ora apa. Aku bisa nyawang. Oh, ming cukup nyawange wong wedok ki wis trima kok prandek puno do disia-sia ya, Tru. Wong bagus lambene abang. Oh, wong bagus lambene abang. Nek ngalembono wis ora kurang-kurang. Ming sayange matane ireng. Ora ono putih kok ora. Medeni ora. Terus mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa mati wis purun anggere tresnane ditampa. Ning piye njokan? Ditampa tresnane wis mati. Ayo cilakat ta. Wis ra iso ngapa-ngapa ta, Tru? Ya monggo. Lamat wis katon tejane. Coba kendange ditungtungi wae, Tri. Ya. Tri jenenge Tri Amin. Mantri, heeh mantri ya. Cah nekate ra jamak-jamak iki jangan. Lagi ngerti laporane aku. Wah, ayo wis piye? Wah, wis parah. Sesuk nang ngebese, Truk. Ya. Tak nganggo mic aku. Heeh. Yo, monggo. Lamat wis katon tejane. Ora ngono sih, op. Lamat tungtungan ki maksudku anu dhewe kendange kaya selo kae lho. Lanana den tungtong karo ketimpunge dipangku. Ngono kuwi ora kok ora ana sing kendangi lamat tulun tok keden tok ndang tak den tok ndang den tak ketulu ha iki kendang batangan. Tungtungan ora ngerti. Nek kon fikol sesuke ora jamak-jamak. Edan tenan. Cah kok kaya ngono ya. Suwe-suwe kok dadi omong. Ayo. Lamat wis katon tejane. Yen mbok ronggotan Jos nyamleng. Nadyan beban
wis memakan korban siji to. Sapa? Anteng wis liyer-liyer ket mau bisa. Ngene iki pisan ora daya. Enggak ngenteni le ambruk. Heeh. Nah, no, no, dung tak dung tunang ya, mangga. Pacaane sarwa asri suwun Mbak Hana Perti. Ya. Meneng-meneng ki ya putra dalang. Kowe oh to. Heeh. Ki jendol kaon. Iya. Mosok dalang kok jendol? Ayo jenenge parapane kuwi. Anting ki ya putra dalang. Oh. Meneng-meneng putra dalang saka Jawa Timur putrane Mas Sun Gondrong. Mas Sun Gondrong. Heeh. Masun Gareng. Tapi nek Rudi Gareng saka Blitar kok dibolak-balik. Heeh, Masun Gondrong. Heeh. Terus saiki ana sing nyuwun kembang anu apa jenenge iki? Rujak jeruk to. Ya diaturake rujak jeruk sing bawa sapa? Sing bawa
Kakung. Ya. Kasma, Karna. Karna kon bawa meneh. Karna iki suwe-suwe dadi bintang lho, Tru. Heeh. Dadi bir. Bir bintang. Heeh. Yo Karna yo, yo. Ngadang nang tengah lawang. Suarane pancen apik tenan. Alus arum. Iki juara wiraswara sak Gembira Loka. Lho. Maksude sak lomba wiraswara tembang Gembira Loka 3 kali berturut-turut nganti entuk medali emas. Oh. Nggo penghargaan ya, Gong. Didol nek musuh Karna. Lho dandani miyone ayo ombrah-ambruk wae terus. Ya wis ora apa-apa. Rajang iris iris ning bocah anteng ya, Gong. Anteng nek bocah. Ning suarane atos, ya biasa. Ambangane kancane liyane iki do meneng-meneng ning homo kabeh itu. Edan tenan kok. Anggere muni ana wajah baru terus wah gage-gage cetting. Ha iya, ya wis ben apa-apa. Aku ngasih sok mikirku ki piye to ya Caca. Ora kowe iki kok ngerti. Weh, aku ki Permana Jati. Netra batin e. Kok paham ngono ta mesti batinmu aku ki iso ndelok lelakon sadurunge kelakon. Oh iya. Mesti ana sing laporan. Kawula rujak senengelmu iki rujak ya rujak tan kendatan sah cecawis mugi tiya campi unggah kena mugi tekan ora tiya campi wah edan tak bonusi sesuk kowe pokoke aja kuwatir mandek rest area heeh tak bayari nguyuh lho aming 2000 mbakane bayar dhewe kelong dite yo rujak kinecer jeruk ning layah layah lambah kula Jawa lombok rawit jogeti terus ya tembange kur wae men kompak ya karo sing men do nyuwara kabeh ya ora suwe bapakne ya
ora suwe bapakne dole wus teko Coba lanjutke terus, Mbak. Mbak Wahyu, mangga. Neno, neno. Ya. Sekar pocong Sekar pocong apa syukur pocong? Sekar, Pak. Mboten cetha to, Pak? Ora cetha saka kene syukur pocong. Sekar pocong. Nggih. Artikulasine kurang cetha. Heeh. Bangsuli mboten, Pak? Rasa. Mati apa ya malahen? Dadi srana. Oh, ayo wis kendaan swara. Bingung. Mula ta mula, ora sok diselakke. Heeh. Iki marahi ngentekke swara kok ya. Napane to, Pak? Kekeselen ya, Gong. Ah iya, wong ora swara ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga. Kaya to kompor, oncor, wajan kuwi aja dipangan. Men ambyar cangkeme ora. Senengane Bagong ki ora. Seneng ta kowe, Truk? Seneng banget aku. Terus puring rasa neno-neno murih yuwa napa
Aku nembang kadung tresna, kowe nembang rujak jeruk. Heeh. Ayo saiki ganti sing gayeng-gayeng pamundutan sing ora iso diaturake terus. Ya. Aku, ya. Tendhangi. Aku rung nembang dhewe. Ya, sakarepmu. Aku pokoke sinden 3. Ya. Entekno Gong. Arep sinden 4 ya sakarepmu, arep 3 ya sakarepmu, arep 5 ya sakarepmu. Kembang rawe mau rung diaturake terus. Urung diaturake. Ya. Mbak Lian, ayo sisan. Urutke mrono. Ya. Kembang rawe, monggo Mbak, katuran jumeneng. Ya. Yo. Nah. Wah, ayo. Pemandangannya dadi beda ya, terus. Beda. Maksudnya seragame iki do ijo-ijo Mbak Rian iki. Kepripun, Pak? Dereng dadi melih seragame. Dereng dadi wong niki be wau anu golet dadakan mawi tesih utang dereng dibayar niki, Pak. Ampun kuwatir. Kepripun? Melu kula niku mesti mbayar dhewe sampeyan. Aku mbayar dhewe ora. Anggepe tak kira nek dibayarke ora. Pun nggih pun. Mengke kula ajari tembang kula fikol nggih. Nah dari nembang ati pikol-pikol barang ora tendhangi rapi musisan kowe ora. Nek ngajari ki ora nganggo dipikol ki ora dadi. Oh, wong. Jane sinten sing ngajeng pikol niku? Mboten nonton sampeyan niku ora. Heeh. Dibawane dawake kembang rawe. Lho plastik iki guyu cengengesan ora. Ora melu glok glimpangke sisan. Ya. Sing napa, Pak? Cara mriki mboten napa-napa, cara kulonan bawane malah niku dienggo perbendaharaane kanca-kanca presiden men do nyateti iso nek ana. Lho tembang sini kok lho sing nganggo kewer-kewer barang iki lho. Sing napa? Anake digendong kewer-kewer. Nggih. Biyen inyong isih cilik biyen kabeh ya isih cilik ya terus. Saiki wis semono. Ayo. Ya. semono napane? Wonge. Mbak ampun. Maksudnya pun gede ngoten. Nggih, dadi andang dlonden. Heeh. Lah jenengan niku remene sing gede napa sing cilik? Kula napa? Nggih. Kula niku waton nonton mawon. Kok watonono ora? Ngaraos sing gedhe nek anane sing cilik ayo. Ha ta? Ngaraos sing cilik nek anane sing gedhe. Wong niku ana waton manut sing kuwasa mawon. Titris nani biyang rama Ditresnani biyong Rahma. Dipun gendong kewer Ayo wis genah. Ayo. pripun Mesti kewer-kewer. jenengan niku remene nggen kewer-kewere kan Niku kula senengi asli. Wong gendong kok lali. Ayo. jenengan kelingan pas gendong mesti nggih Mboten, niku nek Napa? weruh wong tuwa-tuwa do gendong lali. Nanti mlaku barang isih kewer-kewer. Bocahe. Ayo. Rina wangi Kewer-kewer ora. dipun kudang Sing gampang senenge ra jamak-jamak itu. Iya. kepripun sing gambang Kowe mau tak sing gampang mau takon kula pas jajan teng angkringan. kepripun Pak, ngopo? Ajeng nyuwun prisa sinden sing kebumen asmane sinten nggih, Pak?
Kowe lah. Monggo sing gampang ki isih legan lho kae, Gong. Heeh. Isih Joko. Mbok, Ndeng. Nek niki legan, nek sing teng burine sing gampang niku enten sing legan mboten? Sing burine sing gampang. Nggih. Napa to? Oh, tim streaming to. Tim streaming niku. Ampun, wis. Lah kepripun? Wah, wis omo kabeh niku nggih. Oh. Pawe enten sing bareng kula enten sing ajeng vikol kula terus kula dicie-cie ngoten. Waduh, ana sing cie-cie ngoten. Wah, ya wis. Apa wis ben nengke wae, Gong. Ora. Dijunjung. Sinten nggih? Nika ta? Nika. Ayo Harminggat kowe. Kameramene kok nakal banget kok. Ning bocahe bagus. Bocahe bagus nek ngomong gagap. Wo. Kaya distraksi kae. Tesih bujang mboten niku. Tesih. Oh, tesih bujang. Pun ampun kuwatir nika. Heeh. Nah. Mbak Lian dapure anu daleme kleru pokoke. Nganti isin lho, Gong. Dijunjung lan disawah aja kok wonge montore gagat disetater niku berarti kan sehati sing ditunggangi kalih sing nunggang sehati niku Pak. Weda piye dak kameramu dolen wae maksudnya niku montore kalih sing Mas sinten nika Mas Dodo. Mas Dodo niku sehati kalih montore ngono sehati do wisan do. Aduh, sirahe dusuk-usuke debok ya. Inyong nangis tulung-tulung. Piyaga ngene, Mbak. Piyaga kula niku nek sampeyan nembang terus ya wonten sing jagongan to. Heeh. Kaya sing ngempul karo sing jaipong niku terus adep-adepan. Niku sampeyan mboten bahane napa? Napa? Ngrasani sampeyan. Niku wingi nggih nurut dalan cerita curhat kali kula niku. Sing ngempul sing jaipong ni piye masuk ora? Masuk, Mas. Dijaluk pendapat. Ngaten ora. Iya. Tarikane banyu masak ya aja ngono Tri kok njur kagol kok ora didah yo kepripun Mas Mantri to nggih sakniki senengane nek teng kulon nggih kaya niku pokoke kendangane ya sing kaya Mas Mantri putrane Mas Narpo ngendang ya pokoke kendangane sing kaya Mas Mantri nggih mancen niku banyak apik kendangane sak tekone sing rapi mangga ya piye sidane piye bakule kewaci mau sing ngendi ya mangga kembang rawe Mas Denko ya ya jiwalang gaji ya Susu prawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane ra karuan.
bentinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno Semangat kabeh nggih Mas. Wah, kanca kulane ora semangat tak tokke kok. Mboten baen-baen pokoke melu kula niku penatane kudu keras. Kudu semangat, kudu melek nggih. Napa? Kudu melek. Oh, krungu mentrek. Kudu melek. Nggih. Napa, Jen? Kudu melek. Melek nggih. Karang rungon-rungonen nek kula niku sokan. Rungon-rungonen apa? Kudu melek niku wau. Nggih, wah. Sampun. Penabuhe niki pokoke coba sing nyanyi anu napa jenenge iki Kembang Rawe niku wau sapa upamane kaya Tatin ngoten. Wah, lha nabuh mung males-malesan. Neng nang nang. Lek kira ya me yo. Oh. Agak ning sampean kan anyar. Wah, semangat. Oh, berarti demenyar nggih. Napa? Demenyar. Demenyar niku napa? Demene nek sing karo sing anyar-anyar. Kok nek wis lawas ora seneng. Nggih mboten ngoten. Lah niku kan dene demenyar, demen nek anyar. Demen anyar. Nggih niku sing apik kaya ngoten niku. Lho kok malah sing apik kaya ngoten niku. Maksudku ngene lho, Tru. Iya. Maksudku tetep semangat. Iya. Ayo saya pirang tahun saiki sing
Ayu ki melu aku pirang tahun, puluhan tahun. Tatin po wis durung duwe bojo. Nganti saiki anake 7 apa pira teh? Akeh temen lho. Akeh niku ketetesan banyu dane meteng kok. Pun lenggah Nggih, Mbak sampun Lian, nggih. Matur suwun. Ayo genti kowe Tin. Delok kaya ngapa goyangmu iso kaya Mbak Lian ora? Iya. Mbak Lian ki manut karo nganu kok kendangan. Kendangane alun ya golangane ya alon. Bareng banter ya banter. Aku paling seneng kok weruh cangkeme anting ya. Ah iya. Wo. Ayo kok nganggo watuk barang mau. Nganggo. Ayo ning semangate perlu ditiru lho cah kuwi apik tenan. Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten Apa? paling saking ngene Mas Endra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca ki wong endi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Pira? Pira Mas? 1 juta. Ora liwat rekeningku. Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Kartu nyonjak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi ki nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine, sing 30 yuta. Ayo, maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok temen. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus kuwi mau kok ngulungi wiyaga dhuwitmu maksudnya piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok seka? Dinggo wiyaga tak keke kas Kok wiyaga. mumbluk akeh banget e? Ayo ben oke wong sindene nek entuk saweran yo 1 yuta 2 yuta yo. Dos anteng wae lambene do mingkem wae kok. Lah nek ki mau aku weruh soale. Ayo ora apa-apa weruh, dinggo genti kas wiyaga. Oh, sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tahu wae, mambenge aku tekor 3 yuta lho. Kok tekar lho jenengan? Gara-gara cangkemmu. Kok aku ta? Heeh kok ya. Kowe dadak ngelingke sing werna-werna. Wis do lali barang isih do dieling. Oh ya, heeh. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. 1 keke Mbak Lian nek. Ngisore sih ana. Iya, wah mah diketak-ketak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang tatin. Kok anakku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca putra Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Ampun kesupen kalian serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Mankasno tembange nderek. Oh ya mau wis diaturake to? Aneng ora duwite sing mau. Slendang sutra kuning. Modal ora wis. Kembang rawe gedruk wis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk pira ki Mbak Lian? Mbak sampean entuk dit lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Slendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamidah. Kamsia Hamidah. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamidah. Ya. Kamsia Hamidah. Ngapa? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, ditransfer ming liwat jenengan menggari ngulungke kok muni tombok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rung tak keke iki sing 1 yuta sing sindan-sindan kok do muni 2 yuta. Aku ora isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak menggo liwat, ora diten jenengan dhewe to. 1 yuta sing nggo liwat, sing 1 yuta ditku. Mosok to? Heeh, jelas. Ora yo. Aku ki nek nggo dit tak hitung. Cara apa-apa nggo tuku seragam.
Tuku seragam. Ora usah diseragami. Ya kan wudo apa piye? Mbak iya. Kok ora kon seragam maksudnya? Wah, asik lho. Mbok ora mung yasa kebaya tok. Yasa baju renang. Tenang kono piye wiyagane? Lambene Tatin ora. Oh, duit nggo wiyaga barang ditakokke ora. Lah ya aku weruh lho. Ora urung sesuk ku ya sing nganggo wong akeh. Sesuk perjalanan nggo maem. Wis beres to. Rampung to. Kok maem po? Ah iya. Ketoke ora mandek e. Heh? Ketoke ora mandek. Mandek kaya aku ngingu wong ngelih ki mesake. Aku anggere nglilir saka bis tak sawang memburi ki. Anggere raine do mlumpuk-mlumpuk kae. Ngelih iki berarti. Pak sopir mandek rumah makan. Engko anggere gugahno. Terus nyetel HP kae. Madang. Ramadang. Semaput ngono kae. Tangi kabeh. Ono biasane ya nek pas mandek alhamdulillah ning akeh lesok ra krungu. Heeh. Kok. Ora. Yo, diaturke slendang sutra kuning. Bawane slendro modar kowe. 250 ngelotok sirahmu. Apa? Blawone apa ya? Ayo. Pelok percaya aku kowe perbendaramu akeh nek slendro iki modar. Ora modar. Ayo. Ayo coba. Karina sayang ngalelo hari yakin ku piye? kowe iki Kok nek karo aku sentimental karo Mbak Lian mau ora lho? Karo Mbak Lian mau ora lho? ora kosek aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. Ora sedih wong jenengan iki kan nek karo aku sentimen kok cenen lawas kok ya. Apa betek aku lawas? Hah? Demenyar jenengan demenyar. Demenyar iki apa? Demen sing anyar. Ora. Ora. Lah, Wis tak diteruske ra usah trewet ngono apa. lah jenengan ya aja ngono kuwi. Oh iya, lah aku ki nak Meneng wae mingkem. ya bodoh. Bagong ki nganti ning YouTube diparapi karo Tatin karo awak dhewe iki Tom and Jerry. Ora tau rukun. Wis men, wak klethake sirahe. Aku kucinge. Tatin tikuse. Jenengan apa nih? Ani menang tikus terus. Aku tikuse aku. Oh iya. Wayangan kang hanger ridu. Oh kae kowe digeguyu tukange Jaipong kae. Ngapa? Ambo guyu kemekelan kae. Ngapa e? Hei. Ngapa? Ngapa guyu? Ya sak senengku. Oh, arep ngono kowe. Lah omong guyu kowe. Lah jarene dalange guyu aku lho. Lah wing guyu sapa? Kowe pas muni rada kecil macam. Oh Cek denku ki seneng. Awas ora tak jajakke kowe, kodenku. Jajak dhewe kok, ora usah aja tergantung wong wedok. Ha, ndarep. Oh, dalange pelit kok. Ngapa? Ora iso. Wah ngono nek karo Wiyaga lho, Ma. Ya galoma. Ya rasa tanggo sinden wae. Ah iya. Iya. Ah wis kan. Biasane nek wong lanang ora ono wedok piye? Ah biasa. Ah, biasa apa? Ah santai saja, wong iso ngumbayang ketok wis. Berarti terima bayangke. Terima. Contone kae sing gonak kae kalau. Ngapa? Ngapain nggak bayangnya apa emangnya? Senengane rak meng ngene iki. Ngapa nek ngono iki? Sing tak bayangke sapa e? Iya. Timbang dhewe-dhewe. Hati mengkelingan duh Slamet. orang ganggu toh. Amen kelingan slamet e kok.
Aku ki nganggo bawang ya aku mikir lho, kok nek aku kleru tok seneni. Iya Kanjeng Ratu ini. Kamu atiku tan kuwawa iki ya anake sapa to pamikir Pak iki jenenge anake jenengan kok ora mbok openi Masuk sembrono. iki ngenteni Pak sing kagungan. Oh jenengan tak kamu apa to iki ngenteni jenengan ngenehi duit ngono lho paling ora kok ya Mang. nek ra yang gumun ki dalang kok kaya ngono. Hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Pamikirmu tan jemotos. Kupinge tan jemutu manem. Tan jemu. Oh, aja dipedhot. Kalimat Jawa ki angel. Pamikirku tan jemutu manem ngono. Tan jemutu. Alah gayane. Apa ana sih? Nang omah turu walang sangit kok. Apa ta iki? Nang kene kencane. Dugang sisan. Lah aku ora sengaja lho, aku muni apa? Wah iya. Aku ora kerasa nek muni. Oh. Mula sak dielekke ayo. Wong nang omahe nek turu nang ngarepan campur kepek, campur walang sangit kok. Ora ya iki mau kan. Kayane nek nang kene pentas kecencokan walangke. Ras ngaja nek mau ras ngaja tenan ya. Piye le medhot kan piye? Kasure wis saka sepet. Kok kaya kutis. Ya. Pamikirku tan jemutu manem kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang merak ati. Ya, iki mau tibake apa? Slendang sutra kuning. Anak iki aku ra apal. Nah, ra apal kok njaluk 250. Sing njaluk sapa? Aku urung mbok keki lho. Njaluk sing diliwatke transfer. Ya aku njaluk ya Mas go. Slendang sutra kuning. Ah kene ra apal kene balik 250. Slendang sutra kuning. Nah, ngono kuwi. Lalale lalala. Slendang sutra kuning cara Banyumas cara. Lah piye? Wah, ya ora. Piye jajali? Slendang sutra kuning. Ya. Kok kirone ya. Mangga. Slendang sutra
iki suwe. Peng mak trut tok yo wis. Lagi sih pengen ngene kok langsung mandek lho. Ya ora apa-apa, langsung dingonoke wae men. Malah men gak rampung. Lah, Dadi sik dundung tatung sik. Kowe ngono. ora nganggo ngono lho, mau lagi ngene tok lho. Bagong ki wis pokoke ngono kowe penak kok ora apa-apa. Ya wis. Dundung tong ha kendhange kendang reok to dundung tung munggah terus langsung karo muni. Ngono. Ora sing ngendang langsung waduh ngono. Ngopo kuwi ya ora apa-apa. Kono wis trima ta? Wis trima. Ya wis. Sampai Apa ayu iki malah saru lho. ya wis ben. Heeh. Peter, piye Mas Garing?